Gelem linggene ora? Nang linggene aja nyekel ngarep kok nak tanganku gatelen piye, Mama? Singkek, sayang bojo ora? Ya sayang. Lah mulane kuwi. Ayo cek disonggoplak. Sanggoken. Songgoplak sing kene dicekel ben ora dawah. Mene. Kok bingung menek nyonggok piye kae? Aku tek ape mbok balekno rono lho. Kuwi iki lho kene dicekel. Kene. Ya. Aja ngarep kene lah lho. Ya. Kene. Ya. Alon-alon lho, Mas. Apa to, Kak? Kowe iki lak kan petingkah lah. Ayo. Ayo. Nah, cek alon-alon lho, Mas. Elon-elon. Alon-alon. Aduh, Mas. Aduh, kepenake. Dik, Piye? omah-omah ngene iki dideleng wong kene ndak pantes. Lah ngopo kok ora pantes? Wong sing wedok lungguh tek sing lanang ngadeg kaya reca ngene iki ndak pantes. Lah terus ngopo? Ya gentenan nah wong-wong dhek gotong royong. Gotong royong piye? Emang tak jipokno kursi, aku jipokno kursi ya. Piye? Jipokno kursi ya tak ngene lungguh. Nek kudu lungguh jipok dhewe. Kah, Piye, Dik? mah Gelem jukono apa ora? ora kudu. Matenan. Nah. Tak tidak ninjat to. Aduh, Aja mata kamu. Lu kayak gelem jupukno ora? mama. Matenan. Ma. Matenan. Ma. Mah ya tak jipuk dhewe. Ayo kok enak amen kok ape ngongkon jupukno kursi barang. Kok ape mloro karo wedok nek ora ngono ora ngerti ora duwe pangerten. Wong wedok nyambut gawe isine nyagerne terus nek ora tak ajar badak malah saya neranyak singkat. Sajane rasakno kowe. Apik ngono kelakuanmu. Apa kok ora apik? Kowe minggat tak ganduli tak aku minggat mbok losno lah. Minggat karemu ora karemu aku ora kudu ganduli. Marahi ngene iki ndek ben salahe wong tuaku. Salah piye nek? Mulane aku nggo kalah-kalahan wong wedok. Perkara apa? Marahi dhisik aku gak di sekolahno mak. Ya rasa nyalahno karo mak. Ngapa kok nyalahno karo mak? Lah Lah sekolah ya wis. sekolah wis piye? Kowe ning omah ae. Ah, ning omah arep ning ndi? Aku ape ning bone balik desa melu sekolah buta huruf iku lho. Piye? Melu sekolah buta huruf. Kowe iki arep sekolah buta huruf ning balik desa. Heeh. Singgek bojone sapa? Bojone Yeyen. Wis ngerti nek singgek iki bojone Yeyen. Yeyen ki sak ora-orane ketua PKK ning kene. Lho wong sak desa wis tak PKK kabeh lho kok kowe kok ape nang balik desa sekolah. Sik wong sedesa tek mbok pekakai, kowe ngakahi aku mbok cukup mbok ora tek wong sedesa mbok pekakai. Iki lho aku ki ketua PKK wong sak desa tak pimpin kabeh PKK-ne. Lho kok kowe ape ngisen-ngiseno karo Yeyen? Sik anak nuruti isin akhirnya aku ndak ra roh tulis. Jare negara kita iku B3B, bebas 3 buta. Yo, ning kena sekolah ning aja ning balik desa. Lah nek balik desa to mbok sekolahan. Aku dak disen-isen cilik-cilik, dak kari aku wong iki wis wayahe tes. Lah yo aja ning sekolahan. Lah, Lah omah kok tak warai. Mbok warai kowe. Hah? Lah bendina wis mbok warai terus lah. Tak warai sekolah koplak. Mbok warai sekolah. Ya. Aku murid kowe gurune. Aku dadi cah cilik. Ya. Dadi cape lho. Ya. Ijeh cilik. Hah. Nak ngundang kowe buku lu ngono. Ya ya. Sekolah ku carane piye? Carane wong sekolah iki engko nanggrono tanda ining kuwi masuk. Masuk ku apa? Masuk mlebu. Angger ana inting-inting aku nglebokno. Klebokno apa? Nglebokno awakku ning jero sekolahanku lho. Ya, dieling-eling lho ya. Ngono. Hah. Ya. Ining. Es Bu es. Ya Allah. Loh, aku ki guru kok bakul es. Masuk. Masuk. Ining. Masuk. Masuk Bu Yaya. Nggih, yayak sing manis. Bu Gulung. Dalam singgah. Bu Gulu Dek Ayu. Halah. Kowe iki cah cilik ora ngerti wong ayu. Mbak-mbak cilik. Karo wong ayu. Ora ngerti. Bu Gulung. Dalam singgah. Singkek ngelak mie Bu. Guru kok ngemiki kowe, mah. Ora ana guru kok ngemiki murid iku. Ya nek cah cilik mak cicit aku cah tuwa. Tut.
Ora terus gembleh-gembleh ngene lho. Ora pareng ngono. Nggih, Bu. Singgek, Dalam Bu Guru. singgek sakniki pun sekolah. Nggih, Bu Guru. Kudu ngerti peraturane bocah sekolah kudu iso njaga kebersihan. Nggih, Bu. Mula nek tangi turu aja lali Api-api, Bu. adus. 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 Nggih, adus Bu Guru. Nggih. Bu Guru adus. Nggih. Adus Bu Guru. Nggih. Bu Guru adus. Aduse pisan. Nek adus aja lali nggosok Util, Bu. untu. Gosok untung. Nah, Nggih, gosok untung Bu Guru. nek nggosok untu aja lali nganggo Ali, Bu. Alah. Odol. Adal. Nggih, adal Bu Guru. Bu Guru adal. Adal Bu Guru. Bu Guru adal. Alah. Yamene kok odol-odol apa Bu Guru apa mbok odol-odol ngono. Singgek, Dalam Bu Guru. nek ajeng berangkat sekolah kudu aja lali nggawa pirantine pensil lan Bubur, Bu. ya Allah. Buku. Buku. Nah, Lah, nak wetenge ngelegak mangan bubur. ora bareng. Nggih, buku Bu Guru. Aja lali pamitan ibu, Bathok, Bu. Ya Allah, kowe iki ape ngemis ape ibu, bapak. Nggih, kalih Bapak, Bu. Singgek, Dalam Bu Guru. singgek mon saged nulis. Saged, Bu. Jajal saiki ditakoni Bu Guru. Saiki nek ana jeret siji ana titike dhuwur apa? Jare siji titik dhuwur ngene, Bu. Titike ireng apa putih, Bu? Ireng enggak ireng? Pentol rek lah, Bu. Alah, putih. Putih nggih, I. Aduh pinter. Muridku pinter. Asik, aku pinter engko bengi munggah. Ah. Munggah nanti. Ngawur. Saiki nek ana jeret loro, ana palange tengah napa, Kek? Mlaku apa tengok-tengok, Bu? Mlaku, Kek. Mlaku ya wong mikul kayu. Lho, tengok-tengok. Tengok-tengok, ha, Bu. Aduh pinter. Muridku pinter, pinter. Lek gunung ngene iki muridé do meteng nganggur iki. Singgek. Dalem, Bu. Ora pareng ngono. Nggih, Bu. Saiki nek hane jejer loro unine piye, Kek? Ha, ha. Aduh pinter. Nek hane jejer papat. Ha, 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 ha. Nah, hane jejer 200. Ora ana guru mulang kae jejer wae. Singgek. Dalem, Bu. Sing apik. Nggih, Bu. Saiki ajar ngeja saged mboten? Saged, Bu. Saiki jajal. Asa. Sah. Pak Ipi. Pi. Nek diwaca Sapi. asa. Sah. Pak Upu. Pu. Nek diwaca Sapu. sing dhuwur apa, Kek? Sapi. Ngisore sapi. Pedet. Ngisore tulisan sapi. Ngisore tulisan sapi nggih sapu, Bu. Are ngisore sapi lah pedet tapi iya, Bu. Singgek. Nggih, Bu. Sing apik. Pak Upu. Pu. Pak Upu. Pu. Nek diwaca Pupu. Asik wis teko pupu. Awar Sing. vitamin C. sing apik. Nggih, Bu. Pak Ipi. Pi. Pak apa? Po. Nek diwaca Pipo. sing dhuwur napa, Kek? Pupu. Ngisore pupu. Dengkul. Alah, ngisore tulisan pupu. Nggih, pipo. Aduh pinter Singgek. Dalem, Bu. Singgek mun sakit nyanyi. Saged, Bu. Saiki coba Singgek maju ke depan menyanyi. Nggih, Bu. Matur, Bapak Ibu ning dalem. Bapak Ibu singkek badhe manyanyi. 1 2 3. Bebek adus ali nututi sabun. Bebek adus ali nututi sabun. Bebek adus ali nututi sabun. Kowe iki iso ora? Bebek adus kali nututi sabun wangi. Sabune wangi cah bebek, Bu. Ngawur. Coba pancen nek wis tuwa ki dulang ora iso nyentel kok Dik ya. Neng ngene lho aja enak kapi enak. Aku ki mau bar ditagih karo kancil. Lah apa? Ditagih kancil, Kok ditagih ngapa? aku duwe utang. Diutang. Heeh. Terus karepmu ngapa? Lah aku mau ditagih aku ora duwe dhuwit. Kowe nek duwe dhuwit gorene tak nggone nyaur kancil. Ora iso. Lho kok ora iso kok piye wong kancil nesu mang aku nek ora iso nyaur guluku arep diketok. Gulu mbahno ben diketok. Ya aja ngono, Adik. Kowe arep bojoku kok. Ora urusan mah. Ya aja ngono, Adik. Ora butuh. Lah terus kepiye kok nek guluku diketok aku ora duwe sirah? Ora duwe ya ben. Kok dak malah aku ora duwe pipi? Nek ora duwe pipi ngapa? Lah nek kowe sayang-sayangan sing mbok sun apa wong ora duwe ngeraya Ora kowe. butuh sayang kowe. Janjine sing anu kancil tekan. Dina iki Nek ndani nek dhuwit aku mau mbok jaluki dhuwit. lho kapan ning ndi? Semeneng nganut karo aku.
Apa ning ndi kowe nek Jaya Kesuma? Ora. Ndang gletak. Lah apa? Ayo kok manut. Mbok kon lah apa? Ayo gletak. Mau urung ngombe jamu aku ora kuat. Lho kok ora kuat kowe iki mati ya. Lho lah kok mbok kon mati? Sego jenenge mbok kon mati. Utang 50 tete wong mbok kon mati lho. Kowe pengen nyar utang ora? Ya kepengin. Ayo mati ya. Lah malah mbok kon mati dhuwit 50. Wis to kowe manut karo bojomu. Lah piye? Kowe etok mati. Engko Engko nek kanjel rene, aku sing golek dalan. ngono. Ya. Ya. Meneng ae. Ora ana mati kok mbedua. Mati ki sikile yo. Blomah. Yo sikile ki dikejojol. Blomah kowe engko merangsang malah aku meteng nganggur. Ora kudu. Oh gak. Aja aneh. Potongan kok dugel arek merangsang. Mati sing apik. Kek. Mati kabeh kek. Apa? Iku kok ngono mah. Sik. Singkek yo mati. Miki aja dicangakne. Bojoku mati aku ki nangis angel. Piye iki carane nangis? Ulun. Engko sik. Angel iki piye? Wah! Lho iki lha apa? Sambar gelap. Lho wong nangis wong mati kok buantere ngono. Lah iku sing mati ra kaget iku. Wong mati iki ora krungu apa-apa ya. Ora krungu nangis kok buantere ngono. Kowe gelem mak nyar utang ora? Yo. Ha iya kok geget. Banter-banter dibeki kuping. Aku ki nek nangis kangelan iki angel neh lek aku nangis ngene iki piye? Eko. Sing mati kowe kok sing nangis kowe sing nangis aku. Lah kowe tanteni ora nangis-nangis dak tak tangisno, ha? Ayo, manut. Monggo. Kowe ku lapo kok malah guyu? Guyu bathok kono nangis Cel ke malah apa kok rene Cel? Goleki bojomu singkek lho. Sampe lapo? Nagih utang Singkek ndek utang kowe. 50.000 kok. Janjine piye? Pokoke iso ra iso bengi iki diwi. Kudu Bayar. disauri. Ngene lho Cel wong iki sing gak ranti dhuwit. Kowe ngerti sing gak iki kadung mati iki lho mayite nek mbok gawa. Jabang bayi. Lho nyawane kok metele ra umum. Lah iya iki mah ya ora lara kok Cel matine sepele Cel. Singkek mati. Mati. Waduh. Duitku ilang. Ilang piye niki mangkangam ora lara ora apa keterung mati. Ya wis ngene yo. Sepele kok mati le Mas. Mas kowe yo Mas. Ngene yo. Ora lara kok mati. Ngadeg sik yo. Woi. Kowe ku sinjat apa piye? Nangis Linjak kene, aku tak takon. Aku mah. Kok bojomu mati ku perkarane apa? Perkarane sepele kok Cel iki mau. Sepele piye? Ketiban sawang mati. Lho ketiban sawang kok mati? Nek ora mati piye wong sawang sak blandare. Lho sawang sak bladar. Ya ketiban bladar ngono lho. Cel. Ya wis iki tak ikhlasno. Utangi 50.000. Kowe tak ikhlasno tak losno wong anjen bojomu wis mati. Ya wis ya aku tak njuk pamit. Cel. Heh? Kesusu kowe kok tegel Cel. Aku nangis ora perkara lek kang mati. Lah. Aku ape mendem ra ndek dhuwit tulung ajal tuku kembang Cel. Ya Allah. Lho tuku Tuku kembang melati Cel. Alah malah kelangan duit. Oh iki dulur melanang kok Cel. Tulung aja. Duitku mau tak kon dilali ya apa? Dileng-eleng aja. Iku nangis apa sinden? Nangis sesinden yang ngene iki Cel.
Piro Cel? 20.000. Matur nuwun Cel. Cel. Iki piro Cel? 20.000. Ora, iki kok 20.000. Kowe ora tau ora dhuwit apa? Iki ora iki 5. Iki piro? 5.000. Iki 5.000. genepe 10. nak diwalek iki. 5. Iki 5. genepe 10. nak dadine siji. 20. Lah ya goblok. Matur nuwun. Lah iya. Cel. Iki 5.000. 20 bocah iki ora tau ora dhuwit lho. Iki 5.000, Cel. 5 iku berarti 20. 20 duwe mek siji kok. Ya wis iki nggo tuku kembang. Ya matur nuwun, aja kembange tok lho, engko tuku lawon, Cel. Morine dipuntel mori. Alah aja dibuntel mori, alah. Kalau dipuntel mori piye? Buntel godhong ndak wis. Ora lontong kok, Cel. Mati aku. Agak, Cel. Kagak utang malah tekan kene. Aku kelangan duit. Ya dulur tuwa kok, Cel. Kuwi sing Ya sugih. Allah, ya Allah. Cel, Lho, nggo tuku pathoke, Cel. Kayu jati. alah ora sakek patok mbok cubluki kayu ndak wis apa pring. Aja ngono, Cel. Iki dulur tuwa kok. Apa Cel. banggal-banggal telo mbok cublekno ndak apik. Bakal telo iki kangen iki kebon apa piye kok endi duwike. Iku sih. Bocah kok marah-marah engko. Cel agak Cel sak Rangsang kok malah. Oh, lah Cel. Patalane nang kene. Lah iya. Ya Allah, ya Allah Gusti. Kelangan duit kok terus. Ya aja sambat wong anjene kowe lagi diganjar ana Cel. Lah. Lah modal-modal wong. Wes. Ora nangis yo nangis. Cek iya aku ora nangis. Cup. Nanti cup sayang. Nanti mimi. Alah. Cel, nggo tahlilan Cel. Jaket aja langsake kangen. Kok iki? Kalau 20.000 duit. Ya wis kene aku utang sik wis aku wenehi. Lah, Nyumbang kangen. Iya. Taleno. Iya wis to tak talene. Lah aku mbok ngojek ndi duit? Iya kowe mlaku wae. Modal. Wes gocek. Allah. Oh iya lagi ana kahanan ngene ya diterima Cel. Ndang mulai. Sekarat mati barang. Mangga kira ora ngono Cel. Sik. Iki wong tangga-tangga rung ana sing rene, ora ana sing tak kongkon tulung Cel. Aku tak tuku kembang sik ning pasar, iki kangen tunggoni sik. Aku sih tak pedhi wong morotu aku mati tak tinggal poli. Aja ngono dulur Cel, dulur. Aku iku wedi. Tega larane ora tega patine, dulur. Ngono. Iya tulung tunggoni sedhil aku tak nang pasar ya Le, ya. Ya Le ya. Tunggoni sedhil ya. Aja diutak-utak lho Kangam lho ya. Mati aku. Selamat. Aku nek ngarepe, aku mesti wedi ndelok dheke. Aku arep kene ning ngarepe dheke dhewe. Asik. Aku wedi. Aku apa nyanyi dhewe ben aku ora krasa wedi. Sekarat mati barang kok. Sluku bathok ela si Rama menyang Solo le oleh payung mutha apa jentik Sluku bathok iki bathok ela si Rama menyang Solo le oleh payung mutha pajen Sluku bathok ela si Rama menyang Solo le oleh payung mutha pajen tit lo
bojoku ki cekek foto tenan. Lho wong kene tok mati malah ditinggal. Lho tekan kancil nunggoni wong mati kok ditalil sluku-sluku batok iku umum. Aduh. Kowe ku kentir. Kok kendir piye? Lho kowe ku kok kene tok mati malah mbok tinggal lunga. Kowe ku aja nganggo kendir ngene iki nek ora otake wong wedok ora ono. Ora sida nyarutang malah entuk duit. Kowe mang entuk duit? Entuk duit bluk. Walah iya. Beneran mang duit kancil dhewe? Iya. Nak duit kancil dhewe lah engko dipek. Lah iya. Ngene iki nek ora aku sing gawe cara ngene iki piye jajan? Beneran. Oh, entuk piro iku? Untuk 1, 2, 3, 4. Oh, Untuk papat loronan kowe loro, aku loro, ngono loronan. Loro yo enak kowe, Bro. Kowe loro. Alah, sopo iki? Aku ora wedi. Ora wedi. Iya. Kowe aja meden-meden aku. Kowe pengkhianat kowe. Lho pengkhianat piye? Bare mati malah bededeg nek kene. Iya, ki nek dipikir pancen aku sing salah. Mergo utange apik kok nyaure kok reko-reko ngene akal-akal ngene padha karo penipuan. Monggo penipuan kena disangsekke hukum. Aja gawe kapitunaning liyan, aja nggunakake penipuannya duitmu tak balekke. Sesuk tak sauri, ya toh? Kowe ya aja kesusu bali ya sing gedhe pangapuramu. Ki ana tamu ndang dibagekke dhisik. Nah, Wis to, ya dibalekne ngono kok iso nesu lho ya. Wong iya namumu. Dian. ora ngono, lho sae sing iki kok kamotan ae iki. Pengumuman barang siapa yang membawa rokok 2 plat jarum besok pagi diarap ke kantor polisi. Alah mantan aku nyala. Rokok rong pelat adek dikon marane. Kae siji Acel. Karo kancane tek ngono lho, Cek. Kae siji ah. Rambok kae tenan. Awas kowe ana pengumumane lho. Halo pengumuman dan perhatian. Barang siapa yang membawa rokok jarum 2 cepet kalau tidak dikembalikan besok diharap datang ke kantor polisi. Saiki piye cah cilik kok diakali cah gedhe ra gelem. Aku ora wedi polisine kancaku dhewe. Ya nelayange tak wacane. Erikta syuting Harto Petruk. Iki kuwi kancaku wis suwe banget iki Mas Harto Petruk. Kancamu ngono. Alamat Perumahan Puri Baru Pati. Kagem Mas Kancil lan Mas Singkek lan Mbak Yeyen. Sebelumnya kami mengucapkan salam nasional kita. Sekali merdeka, tetap merdeka. Wong Indonesia kok salam nasional. Salam nasional kok ora iso. Kowe nek kene wae. Tak walas mudia. Ora ngajar. Kene aja-aja. Pas. Yeyen. Yuk. Yeyen. Kene lho. Wong iku bojoku kok mbok kon ngewangi. Kok kene tunggu. Kowe tak pegete lho. Kowe PGT apa? Rotol tangil. Sebelumnya kami mengucapkan salam nasional kita aja dodol lho. Pas. Salam nasional kita aja dodol lho. Sekali merdeka aja dodol. Tetap merdeka. Kowe iso endo. Nek iso endo siap. Sekali merdeka, tetap merdeka. Ya. Kowe dagli dhewe apa lu ketoprak liya ae aku. Rong tutup mbone lagi koratan tabrak truk. Bayaran 3.500 mbok rusak lho. Kami sebagai Erikta Syuting mengucapkan banyak-banyak terima kasih telah kerjasama dengan Ketoprak Sri Kencana Budaya. Dan semoga Ketoprak Sri Kencana jaya selamanya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kami Erikta Syuting minta gending cinta tak terpisahkan. 2 minggat
terima kisah. Terima kasih. Ala cerewet sing maca aku kok cerewet. Tekan aku mangko. Terima kasih matur nuwun. Wih, ana cah pacaran wenten numpak sepeda motor. Wih, edan ana cah pacaran numpak sepeda motor. Endi, Jel? Walah wis menggok. Lagune Cinta Tak Terpisahkan karo Minggat. Ono kowe nyanyi. Iya. Nggonku iki aja nggo dolanan. Aku mau gedene sak kendongan. Repe goblok iku. Repe Cinta Tak Terpisahkan ngono. Dak padha tumbuk karo mam. Nggonku iki aja nggo kendongan. Ya, hadirin sekalian, selamat malam. Selamat berjumpa dengan keluarga besar Ketoprak Sri Kencono Budoyo. Kowe ku kaliren apa ya? Alamat Desa Wonorejo, Ngalian, Kecamatan Telogowungu, Kabupaten Pati. Hadirin sekalian, Awas! Aku masih kaget aku. pada kesempatan malam hari ini Anda sekalian akan dipilih penyanyi-penyanyi kita atau artis-artis kita yang sanggup menghibur Anda sekalian. Dan kami umumkan untuk masyarakat Pati dan sekitarnya, kalau ingin membutuhkan Ketoprak Sri Kencono Budoyo, kami persilakan datang saja ke Desa Wonorejo Ngalian, ke rumahnya Bapak Sudirman, dengan harga bisa diatur, murah meriah. Ya, lagu yang pertama permintaan dari Erika Shooting Harto Petro, alamat perumahan Puri Baru Pati. Lagunya yang berjudul Mei. Sing ngarep nyentak-nyentak sing mburi kok kaya ora mangan. Sing Sri, kapan kowe bali? Kapan sih bali sih? Kuwi kandhane sesuk. Aku bali ora doa sapi. Mulane kowe sesuk mati, ora tak kei peti, mergo kowe dicokot tinggi. Ora mateni. Ya, lagu yang pertama. Kalau ndak minggat, kalau sudah siap, Cinta Tak Terpisahkan yang akan dilantunkan oleh Bung Kancil. Inilah binatangnya. Alah, aku kekewan apa binatang lo. Inilah bintangnya. Ya. Pada hadirin, pada malam ini saya mau menampilkan suara saya, tapi hati-hati ya, karena jelek. Inilah, kowe mikir kowe apa tak siarno lo, majulono lo. Inilah codot. Ana apa disiarane? Lagune Cinta Tak Terpisahkan. Anu nganggo musik, anu nganggo origin. Siap sembara. Barane turu. Apa lagune anu? Kayak singgek. Iya kayak origine lagi iki. Ada Mbak Dukun sedang ngobati pangsenya. Kondom katanya sakitnya. Kondom konon katanya sakitnya karena diguna-guna sambil kontal Kadel utumu ngono. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Ya, musiknya belum siap, maka dari itu musik Jawa kami persilahkan. Cinta Tak Terpisahkan kan. Rana ikune. Ora siap Mas, turu wonge. Kowe mau bar Jenenge mangan. wis dikukut. Piye ngisor siap ora nak Cinta Tak Terpisahkan? Siap. Nggih, monggo.
Dudino gandulan ning ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati hamung ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dudino gandulan ning ati tekane nyulayani buat mainan jane aku tresno lilakno asik tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Gusti paring kesempatan ngadem atiku ben aku ra mlayu lan tanggung jawabku itu palsu beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar jika sayang mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Yang pertama cinta tak terpisahkan, langsung yang kedua minggat. Sing disuwun sing minggat ya tadi luwih-luwih ngene. Biasane lagu-lagu kuwi numusi kahanan ning donya. Dieling-eling lagu anomanobong, bubar lagune padha obong-obongan. Ki cek ana lagu minggat. Muga-muga sing minggat sengkalane lan penyakite sing kagungan kersa ya masyarakat kene ya sing padha nonton. Muga-muga penyakite lan sengkalane padha minggat kari seger kewarasan lan selamat uripe. Kaparingana cepak rezekine, cepak jodone, adoh bilaine, panjang yuswane. Allahumma amin. Monggo Mas minggat. Kapan kowe bali kowe lunga ora pamit aku apa pamitan jarene pasar pamit tuku trasi nganti saiki kowe durung bali Sri apa kowe lali janjimu sehidup semati aku ora kowe arep lunga lara hatiku lara
mikir kowe ana ngendi Loro ya ben salah dijak. Ndang Bali yo Sri Ndang Bali yo tega tenan kowe ninggal aku yen Sri kowe eling aku Ndang Bali yo aku kangen setengah mati Jas jas. Mas piye Dik sepurane wae. ya wis tak ngapura Yai Lunga ora pamit kowe. lah piye kok ora gelem pamit karo bojone to Ning pasar. iya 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 Arep tuku trasi nanging nyatane kowe tak pusi. Mas sepurane wae. piye to Dik ya wis tak ngapura Minggat ora pamit kowe. 10 taun urip karo kowe. Kowe sering nglarani atiku. Sepurane mas, sepurane sepurane aku lunga, aku minggat ora pamit kowe. Sepurane mas, sepurane sepurane aku ngerti kowe bingung mikirne aku. Jaluk mas lalekno aku. Iki wis dadi pilihan uripku. Ki diselingi ku mau pamundhutane kadange dhewe adoh-adoh nyuwun bojo loro. Ki nek bar bojo loro ku nak siap tenan ya ora sembara, mandulmu siapke nak anjene siap tenan. Ki bojone loro sik dilayani kuwi ben nyiapke diskete mandul. Nggo Mas langsung dados bojo loro. Abang biru lambune disko awakku rumas mikir bojo loro bojo sing enom njaluk disayang sing tuwa njur wegah ditinggal siram mumet ora bisa turu andum tresno mas uga andum wektu mikir putuwe mikir belanjane anjur saiki bingung atine telung dina mulai rono telung dina bali ning kene sing sedina jaluk apa sing sedina kanggo iya ya
Iki geden kowe sing nyanyi lagunya Mandul. Wong kowe gak di anak, kowe karo iki kan durung di anak, lagune Mandul. Yo.
lagu mandul yang dinyanyikan oleh penyanyi kita dari keluarga Pecan Kedobrak Sri Kencono Budoyo pimpinan Bapak Firman dengan alamat desa Wonorejo Ngalian Kecamatan Telogowong Kabupaten Pati. Gending-gending salajengipun nggih menika kagem pasugoto para sepuh sapa sepuh gendingipun iramanipun tayub ngrumasi kita gesang wonten tlatah Kitha Pati monggo sareng-sareng numpak becak pati metokipun giyong kentil sumangga para kadang pradonga kula dherekaken dados entuk mabuk. terminale Kutha Pati Pak becak kula numpak lalakeli napa purun kula bayar namung iki purun mawon Dik waton boten rugi supir becak rina wengi pados rejeki kentil Dik ala kentil Mas ala geyong giyong ala kentil kentil ala geyong blarak disampirke omahe cedhak ala kentil dhuwit geyong kentil kentil geyong kentil kuat rasane pikir udan krimes kluwunge ngombe obenono banyu segara wong ayu dandan pantes aku
padha laku dhisik ora ngenteni gawe becek ora neteni piye dik rasane Rina wengi katoning mata atimu piye rasane ala keyong alah kentil malah kentil alah keong kentil kentil keong kentil jroning suka kudu eling lan waspada luwih-luwih awak dhewe duweni jejibahan ndereke bendara yen enak kapiye anggonmu padha gawe langan suka yen kadengangan mundhak entuk duka mula becik ayo padha sowan nyusun pawarta kok gek kaduan pakaryan apa wae ditindaki cek men ora entuk duka ayo padha nyusun pawarta Wong iku mau ketoke kok tangi turu ketara lulak-lulak. Rada bingung. Wong kok rono do ngesoni, rene do ngamuki jane karepe. Apa aku iki yo salah? Apa aku iki yo luput? Nek saka rumangsaku aku ora jarak. Ora gawe susahe wong ning malah gawe senenge wong. Ya bener kowe sing jenenge Saridin. Nggih. Sing gawe geger ning alun-alun Mataram kowe. Sing kandha sinten sampean niku kok. Lho kowe iki piye? Yen sewu. Yang menika pancen rada ngeten. Iya. Kowe ngene. Mboten kula mboten ngeten-ngeten lho. Sampeyan kok aneh-aneh. Kula niki mboten gawe geger. Malah kapara niku kula gawe senenge wong. Sing padha susah niku kula geke seneng-seneng. Nek nggonmu gawe seneng-seneng kuwi pamer kasekten, iya. Pratilaning prajurit akeh padha matur. Nggonmu gawe pengiram-iram kuwi ngene-ngene coba. Kowe adu. Kowe ngedu kewan, macan karo wedhus. Lumrahe macan karo wedhus kuwi yen tanding utawa kerah, kuwi menang macane. Ning apa sebabe macane sing mati, wedhuse sing menang. Kuwi pangiram-iram. Ngeten lho Kanjeng. Sedaya niku miturut dhateng kawontenan mewah kahanan. Sing adekane nek macan kalih wedhus niku kudune menang macan. Menang macan. Ning apa sebabe menang wedhus? Iya. Mergo ngeten lho. Kahanan ing wedal sak menika ing Mataram. Ketoke niku wong gedhe kok kalah kalih wong cilik. Lho, Ojo maneka warna lho pawatan. tembunge kok mejanani. Sebab aku bisa kaya ngono lan para punggawa ki ndak wa kowe gawe geger Mataram. Ngerti ya? Penggaling sun kuwi lagi wae sengkel mergo kelangan putri. Putra-putriku, putra-putriku si Sekar Kedaton kuwi ilang saka ing Mataram. Nek ngene kowe kalebu malinge ya. Sampeyan niku kok malah aneh-aneh. Kula nggih napa? Kula niku pun mboten butuh wedokan. Lah nek kowe ora, kuwi gunane apa? Gunane apa kowe kok gawe geger ning Mataram? Mbok menawa kowe gawe geger ana sing mlebu ning taman nyolong ilange putriku. Estunipun nggih Kanjeng Sultan. Kula gawe rame-rame niku ora mung wong cilik tok sing padha ngumpul. Nek perlu
kula kepengin ketemu kalih punggawa-punggawa ing Kasultanan Mataram. Nek pun ketemu, kula niku ajeng ngomong. Lah nek kowe kuwi rumangsen ora nyolong marang putraku Sekar Kedaton, njur putraku Sekar Kedaton kuwi nyang ndi? Sapa sing nyolong nek ora kowe? Kanjeng Sultan, kula mboten nyolong ning ana sing nyolong ning malah mboten kepara wong Kasultanan Mataram. Kok aneh tembungmu? Mila Ngaya wara ora wong Mataram. kula jane niku aku pengin ngomong kalih sampeyan. Niku perlune kula niki ajeng nuduhke malinge sapa sakniki anak sampeyan tengku. Nggo ndi aku percaya yen ora ana buktine kowe kepengin ketemu karo Punggawa Praja, nek perlu ora mendho nggon tumindak yen ora panjenengan sun dhewe kang teko ring alun-alun. Sakwise kowe ketemu karo aku, kowe arep nuduhke endi putraku? Sampeyan kepengin weruh putrane kalih sing nyolong. Iya. Badhe gupruk kae ku ana. Oh, niki lho. Pangpirsane bareng-bareng mriki. Sik. Dadi putraku iki sing nyolong pawongane iki. Nggih. Oh. Ketok nggih. Oh iya. Sandang penganggone kok ora wong saka tanah Jawa. Nggih. Niki wong sabrang sing tegese mlangkah segara. Mlangkah segara. Niki wong ngerum. Oh, iya. Saiki wis aku wis cetha yen pawongane panjen kuwi putraku Sekar Kedaton sing nyolong wong saka manca. Saking Wis ngerum. Ayo ngrembug bareng-bareng perkara iki. Aku percaya yen ngono, percaya. Percaya. Ya. Ya. Nek ngono aku percaya. Wecaning para sujana sujananing budi utawa sarjana sujananing budi manungsa kuwi ya pinter manungsa duwe karinggihan bodho menungsa duwe kaluwihan. Buktine nek ndelok pawakane ora mitayani ning iket digelar bisa nuduhake kalamun to putraku didusna dening pawongan saka manca. Kula wau nggih ngaten. Sedulur Saridin. Lah nika sinten lak sing bener niku? Iki patih saka Mataram. Pate. Pate. Ngomong greget. Aku lagi percaya. Jebul kena diarani kowe iki nyolong pethek. Tegese Mboten tahu kula nyolong kethek kok. ya ora tegese nyolong pethek, ngono tegese ngene. Wong kang ngane-anehi. Tegese ora mitayani. Ora kinaya ngapa dene kowe duwe kaluwan kang semono gedene. Ya. Umur-umuranmu mung tataraning sak dhuwurku sithik. Mula upama aku muwuh karo kowe kakang, ora ana alane. Coba yen kowe bisa nuduhake jroning iketmu sing tok gelar, nuduhake yen putraku Sekar Kedaton mapan ning manca negara. Iki mau negara ndi? Wonten ing kerajaan Ngerum. Ing Ngerum. Nggih. Yen ngono kalebu wewengkon ing tanah Arab ku. Niku kudune nggih numpak kapal, numpak baita. Sing Kudune kaya kedahe. ngono. Heeh. Ngoten mawon umpami saking darat Jawa niku Dakara meh ana dinanan. Pirang-pirang Menawi dina. kira-kira setunggal dinten mboten saged dugi mrika Kanjeng. Lah kowe kok mejane gawanmu kok klopo sakantet kuwi. Niki kanca kula nggih nyemplung teng segara. Urip kula bareng kalih klapa sekantet. Ya. Aku percaya. Yen ngono ngiras pantes ya. Kakang Saridin, aku percaya ya. Kowe manungsa kang duwe kaluwihan. Aku nyuwun kali banget. Apa bisa aku bisa milujengake marang putraku Sekar Kedaton kang ana sengkerane wong-wong saka ing Ngerum. Saged. Lah carane Saged apa aku kudu mawon. perintah karo kawula gawe prau sing gedhe apa aku kudu numpak kapal, gawe kapal sing gedhe kanggo teko ning Ngerum. Ah kesuwen niku Kanjeng.
Wong jeneng gawe kapal niku mboten cukup setahun. Nggih ngeten mawon. Nek ndika kersa, kula mboten meksa lho nggih. Nek sampean kersa nggih bareng kula. Kula dijak mriko gelem. Oh, kowe gelem ndak jak kanca nyelametke putraku. Urung. Yo carane numpak piye? Wong jeneng wong tulung niki rak mboten enten ilangi. Oh iya. Saranipun gambil nek kalih kula. Lho kok gampang piye? Napa mriki nggih enten wit jati. Ya oke. Kula namung betahaken godhongipun. Dinggo apa-apa nggo sangu kanggo maem? Mboten setunggal mawon. Godhong jati. Lah kanggo apa perlune? Sampean kalih kula mangke numpak godhong jati. Muga kahanan mingko sarana pangregeni. Aku bisa milujengake marang putraku Sekar Medhaton. Rikala Patih yen pancen durung bisa mektake. Kare Saridin nggih. Ayo bareng-bareng nyapektakne uga rampene papan kono. Mengko budal bareng karo aku. Lah, aku prayogane kudu nyandang sandangan Sultan Boyong ini apa ben mboten ngawis tarane Iya. sampean ngagem cara sudra. kaya kowe kuwi. Wiwit saking mriki kula ayati mangke saged nggih. Cobi sampean cekelan kalih kula. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu akbar. Monggo guys. Pangloso sabutuhe saiki wis diwanto juan sepi. Yen biyen lawan Abdul Qorim nganti aku tumuju ana ing ngrungkes adoh saka ing kraton utara sing nggawa kuwi Abdul Qorim ing karepe arep ndut garwa kelawan aku. Kapore saiki wis dijenakake lawan juan sepi. Tur karepe arep ndut garwa kelawan aku. Dianggep opo? Dianggep wanita sing gampangan ngono. Monggo sithik bae aku ora kudu katri. Ayo kene Rama kuwi ora kanca. Yen saiki mapan ana ing rogene, aku ora kerasan. Apa Rama kuwi ora ngutus para praja kang padhang? Yo kene. Juan. Kok kowe iki welas lawan aku? Yen ing dina iki aku mungsuh lawan Senajan aku saka Mataram ki ora nggawa kowe. Nanging kowe saiki wis jumondhok nyang rono. Sing nggawa kowe lak raja. Iya, Panji. Nah, mula kowe gelem ngladeni aku dadi bojoku. Nek kowe gelem ngladeni dadi bojoku, ora-orane yen kowe bakal urip sengsara ana ing praja. Juan. Apa? Yen kanggomu aku mungsuh kepenak urip. Iya. Nanging tumrap atiku. Babar pisan ora nemahi kabagyan lan kamulyan. Jalaran uripku dina iki sengsara. Aku kok pisahake kelawan wong tuaku. Gampang. Perkara kowe arep tinemu kelawan wong tuamu nyang Praja Mataram. Mengko kowe balekake nyang Mataram bebarengan kelawan aku, jaluk lilah kelawan wong tuamu. Yen kowe tresna kelawan aku tresna kelawan kowe. Nanging yen ora bakal kowe kelakon tumeka ana ing Praja Mataram. Kuwi padha wae. Padha wae sengsara. Yen aku kudu bali ana ing Kraton Mataram lantaran bareng karo kowe. Kudu bebrayan kelawan kowe. Yen atiku sethithik ora nduweni katresnan. Apa mengkone
ya bisa. Singin bebojoan. Wong mengko bebrayan kang sifat jujuran. Kuwi pancen sithik mboko sithik. Kuwi tresno iki mergo jalaran saka kuwi. Ya mergo kowe nyang Mataram. Yen sun sawah